review stang seher. Bungkusnya serakatan. Harga 85.000. Pengirimnya ge. Ya ora gelem fokus. Nah, CM Motor Tangerang Banten lewat Shopee. CN kurang rapi sih, wajar lah harga 85.000. Ini sih apik. Piringnya pakai F-Pen, Big Pen. Ngetesnya dia tidak muskang ini metu angine sing ngene. Berarti oli mlebu kang ngene nglap metu kang ngene nglapisi piye. Mana? Lumayan, mantap.